politikus koyok kowe kabeh iso bubrah negarane awake dhewe. Zaman saiki sing ngatur negara itu kekuatane manungsa. Ning duwe fulus duwe. Sesuk kuwi to nek Pak Rete menang pemilu, kowe kira perlu nyekel gagang sapu, tak tukokke hairdresser dicebol sebul kuwemu minggat kabeh ngono lho, Dik. Nek Pak Rete dadi mesti wae proyek-proyek saka dhuwure kok to. Sing diprioritasi ya desane dhewe lho. Lah mengko desane dadi makmur. Desa makmur kuwi nek wargane ora kangelang Pak golek sandang pangan, ora kurtungkul jaga amplop karo proyekane ora obah ngono kuwi. Rete gila. Bantuan to nang grup PKK-ne awake dhewe kan. Kalingan aku yo wis medhun urung dibantuan kowe. Ini aku yo urung nampani. Terus nampani apa urung? Ya badak kok mambu duwite wae ora gek aku ke. Iya urung medhun. Lah mosok seprono-seprene gek urung jedol sedhuwit ke. Genah iki nek sing ora beres sirete iki. Sing apik ki digenahke rono wae. Lah aku gek jalane awake celintisan rono ke gadilen dhuwit. Ya ningane nek ora digenahke, gek engko ora medhun, sapa sing rugi? Iki kira-kira tahun ngarep arek dilanjut ora ya dana bantuan ternak ini. Kuwi anggere Pak Rete kepilih, mesti dilanjut, Kang. Ini ora kepilih rugi aku. Aku entuk dhewe kek. Dilanjut luweh ora ya luweh. Pak Rete kepilih luweh ora ya luweh. Ha ngono wisik mikir keangsuran to. Ya ora ngono, Kang. Kudune iki kepesi carane men kepilih ngono. Mosok ora ana tangga desa terus sing ngrasake bantuan. Lah kaya aku kurang kepiye. Lah wis berjuang. Anggere nek wong liwat tak awe, tak jawil, tak jak milih. Ngono ya ora kecipratan bantuan kowe kok. Aku ora mau magetan kesel to kok. Ya nek jenenge urung kepilih iki nek urung rezekimu. Aku dadi mikir. Jadi para pejabat iki mikir awake dhewe apa ora? Apa kur janji-janji tok ngono kae? Rasa mikir jero-jero wae. Jane iki ora nak mikir jero. Nek dijejeli janji-janji terus sesuk ya pegel kok. Lah ya mbok kok wong awake dhewe iki urung tau ngrasake kursi pejabat kok. Kesibukane kepesi ora mudeng. Jane pejabat ki mikirke rakyat ora to? Nek ora mikir rakyat, jenenge ora wakil rakyat, wakil pejabat. Yo wakil brodot. Pak, pokoknya niki kula kalih rencang-rencang PKK niku ajeng nyuwun tanggung jawab jenengan. Jenengan riyen rak nggih pun janji to, ajeng maringi arta ten grup PKK. Lah kok seprene mboten enten wujute. Ose. Tak ngomong do rungokno. Masalah dana hibah kae. Yo wis tak konsultasike karo pusat. Nanging seprene yo urung ana keputusan kok. Jenengan niku minangka tiyang sepuh lho Pak enten mriki niku. Mbok ampun lira-liru sing kena digondeli nek ngendikan niku. Nggih lho Pak, jenengan niku ampun mencela-mencele, sing tanggung jawab. Kepiye to iki? Aku ngarep lak wis ngomong. Ora kurang-kurang tek usahake kuwi lha ning yo kabeh nganggo proses. Ya mungkin wae ana kendala. Dadi danane urung iso mudhun. Jangan ngalamat yuk. Ora medun dana bantuan PKK. Wingi wek direwangi milih meng dadi. Malah saiki lali. Pepeten terus yuk. Niki niku pun ajeng ganti pemilihan melih lho Pak. Jenengan niku gek empun tanggung jawab mawon. Ya muga-muga wae dana iki terus mudune engko sadurunge pemilu lak yo enak to. Kok aku ora yakin yo. Ya ora yakin. Ini wae.
Anggere kowe gelem do milih aku. Dana mesti muncul. Wis percaya. Pun, kula pun kapok, Pak. Muni kapok ora ilok, mboten ajeng milih jenengan melih. Kula tak milih sanese mawon dinjang. Yo ngono. Kalau ndi Bu? Saka nglabrak Pak Rete aku ge. Labrak-labrakane nek perkara apa iki? Gandengane megelke tenan ge Pak Rete ge. Duit dana hibah ning biyen dijanjike nggo grup PKK ke sprene ora cair. Prayo jan nyerek-nyerekke tenan. Lho, jen ya kae pas rak golek swara ki. Ora nek cair, wis to, ngandelo aku. Ora cair piye to? Aku ki kur arek memperjuangke hak grup PKK kuwi men gek metu duwite ki. Mula. Nek nibake swara ya sing jelas. Apa ya kurang jelas? Mbone nek jeneng wong milih calon ki sesuai karo ketulusane ati dhewe-dhewe. Sok-sokan tulus. Nek wong tulus iki ora ngarep-arep. Baline ngono kuwi, kecuali nek saka awal ki ana perjanjian transaksi jual beli suara. Monggo kowe nek lagi janji. Ngerti aku bisa milih liyane bae. Ndak korudul milih Rete ki. Mari cemekot ndas. Mulane to, nek dadi wong ki sing setia. Poyo kurang setia aku ki. Oh japur aku yo tak rumah. Karo Bijune arapane gawat. Gawat Pak. Gawat. Kowe kene ngopo? Pak Wo ki nakoke batuan, pakoke dana batuan ternak, ya ora kepiye iki. Aku mungkin yo dilabrak bojone Pak Wo. Nakoke dana hibah PKK. Ayo mudah tenan aku iki. Wis pokoke jenengan kudu golek solasi, Pak. Solusi. Pokoke jenengan kudu golek solusi. Aku terus sing mumet iki. Lah wong aku mudalane wong pusat sih. Oh, ajar. Bebek tuzem adoh tenan neh ngene kok iki. Piye? Si jenggot wis diamanke to? Beris Pak Rete. Mangke dalu Pak Wo ajeng nyusulke daftare pemilih. Job. Saiki Ari merintah. Terus dilaporke Pak Bos. Sing penting gundul-gundul pengeyelan wis iso diamanke. Ini Pak. Iki mau titipan kok. Sampeyan kok milih sinten sedok alek keluar coblos kabeh to Pak. Ayang tuzem. Kaming nih. Jabang gaji. Dake acuh numur kok iki kena ngopo-opo kesuajan. Bilang kita setia komitmennya, setia demokrasinya.